Kamu ke sahabat iya kelawan ghairiha saliyane arafiyah. So kamu ke sahabat dan dia kelawan ghairiha. Kazkari sholawati padani pira-pira dikire. Kazkari sholati kaya pira-pira dikire sholat. Hadza utawi iki la yasihu bi ghairiha. Hadza utawi iki fala yasihu bi ghairiha. Iku ida azan iku nalikane azan sapa wong di jamaatin krana jamaah pen azana mengko lamun azan sapa wong nafsi krana awak dhewe ne wong wa kalih te wong lain sini kala bisa bagusi sapa wong ing Arabia soka mengko sawa azan soka mengko sawa azan dengan bahasa yang selain Arab wa ing kana kali sanajan ana unaka iku enten kono panggonan sapa man wong yang sino kami sembah kasih sabun mana yang Arabia. Waliran iku wajib ngasih wong. Maksudnya alai wajib ayat akadu tegese kukuh lau gede wong natangkan sunat jadi sunat muakkad. Apa sing kukuh? Ayat alama ento belajar sapa wong belajar bahasa Arab. Ayat alama ento belajar sapa wong belajar bahasa Arab. Wa syartu maute syarate azan lan qomat. Aizan kalimana utai syarat azan qomat aizan kalimana iku ismau ba'di jamaati wa rumu marang setengah jamaah. Rumu marang sebagiane jamaah sing jamaah sing abi jamaah iku. Wah, lalu kita kali senajan anane ba'di jamaah iku wong siji. Ngono mau in azan lamun azan sabo wong. Awak mau to qomat sabo wong jamaatin jamaah. Mergo li ana klausul salat jamaah di anak kelas ini sholat jamaah itu tasul hasil apa sholat jamaah bisnya ini kelawan uang maka senajan tau sing krungu iku siji ya tidak apa-apa soalnya wong loro tau muadzin itu sendiri dan sebuah tidak krungu muadzin sendiri dan wong liya sing senajan wong siji itu cukup di anak kelas ini sholat jamaah tasul hasil apa sholat jamaah bisnya ini kelawan uang harus isma syaratnya fala yuzi orang nyukupi alis ropo ngalono azan walau bibadi kali senajan kelawan sebagiannya azan senajan toh sing dialono mau setengah kalimai azan kali senajan kelawan sebagiannya azan terus setengah kalimai azan ma ada atarji ma ada selagi ini liyani selagi ning liyane apa isra atarjia ing tarjek Allah taala siapa lifatil i'lami mergo piye kok ora cukup isra asal sing di isra niku saliyane tarjek iku ora cukup lifatil i'lami krana bote i'lam krana bote i'lam aweh weruh olah terus siapa? Wa isma'u nafsihi lan syaratnya mana awe rumu awak dhewe ne muadzin wa isma'u nafsi lan awe rumu marang awak dhewe muadzin wa ilam wa ilam yasma' kali sanajan ora krungu weru sapa saliyane muadzin ingkana lamun ana sapa muadzin iku mufaridan iku ijen mergo li ana waraza kana senekan sejo minhuma pina idin azzikru li ana waraza kana senekan sejo minhuma sangem kono azan lan qomat pina idin nalikane ingkana mufaridan iku azzikru iku zikir wa isana disunatno apa ya kuna apa ento ana arep pembanterno pilih komat iklan komat iku akfazo iku luwe asor menu tinimbang rafu fil adani kelawan azan dadi luwe banter azan timbang komat wa syaratul muadzin utai syarate wong kang azan wa syaratul muadzin utai syarate
Kang azan kaunuhu iku anane muadzin iku arifan iku ngerti bil waktu kan manjingi waktu bil waktu kan waktu ni salat ngono mau inusiba lamun diangkat sapa muadzin lahu krana azan inusiba lamun diangkat sapa muadzin lahu krana azan kalau muadzin itu diangkat untuk petugas sebagai muadzin ini sebenarnya diangkat sama azan lahu krana azan maka kudu ngerti marang wa ila lamun ora mengkono wa illa harumana wa ila lamun orang kaunu arifan bil waktu harum nasu ngangkat muadzin sing ora ngerti waktu harum nasu ngangkat muadzin sing ora ngerti waktu wa in soha kali sanajan sapa adzan muadzin sing ora ngerti waktu wala titik wa syartu ta syarate adzan wa syartu ta syarate muadzin wa syartu ta syarate muadzin wa syartul mukim lan syarate kang qomat iku al-Islam iku Islam ya fala isikane mung ora sapa adzan dan qomat ning kafirin saya wong kafir mergo li adami ahliyati krana ora anane bangsa ahline kafir ora ahli wong kafir salati marang salat wa yu kamu lan dihukumi lahu sapa kafir bi islami kelan manjing Islami kafir inupi krana ngucape kafir bisa dan kelawan kalimat syahadat loro dadi wong kafir azan ora sah tapi nek wong kafir azan maka hukumnya masuk Islam. Jadi wong kafir azan maka hukumnya masuk Islam karena dia mengucapkan kalimat syahadat loro yang ada pada kalimatnya azan itu kan syahadat loro. Maka dihukumi masuk Islam wong kafir azan ini. Oleh dia mengucapkan kalimat syahadat loro. Illa ingkana kejaba lamun ana sewa kafir iku isawiyan iku bangsa golongan Isawi. Di Isawiyan itu segolongan orang Yahudi sing dinisbatkan marang Abu Isa Ishaq bin Yakub yang mana menurut etikatnya Abu Isa bahwa Nabi Muhammad itu diutus marang wong Arab tok khusus diutus marang wong Arab tok itu nek pahami Abu Isa wong kafir mau wong bangsa Isawi ya ora cukup mengucapkan syahadat yang ada pada adzan itu saja. Mergo li annahum krana stune Isawiyan golongan Isawi, golongan dari orang Yahudi iki Isawiyan. Nisbat marang Abi Isa Ishaq bin Yakub. Ora kok nisbat marang Nabi Isa gak ya. Isawiyan bangsa kaum Isawi, golongan dari Yahudi yang ini nisbat yang dinisbatkan kepada Abi Isa Ishaq bin Yakub. Jadi pada zaman Khalifah Al-Mansur dia punya etikat bahwa Nabi Muhammad itu diutus hanya kepada orang Arab tok. Li anam kroseni Isawiyan iki ya takidune kene kota sapa Isawiyan. Ana nabi anane kota istri nabi kita rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mursalun iku diutus ilal Arabi marang wong Arab khosotan lawan tertentu. Mana kafir sing azan iki kok Isawiyan maka belum dihukumi masuk Islam dengan azannya itu. Wa tamizulan syarate tamyiz. Syarate muadzin kudu tamyiz. Pinter. Wala isikane ora sapa azan lan qomat mimma jinse wong edan wasabina cilik ilmu izin kang ora tamyiz. Wasakrona no mendem ya rasa azan dan qomat. Wasakrona wong mendem. Illa fi awalin nasyati kejaba itu kawitane tukule sakar kejaba nek gejala mendem awalin nasyati. Illa fi awalin nasyati kejaba ing dalem kawitane tukule sakar. Jadi gejala-gejala mendem ya sah. Waya ta'adda fi azani sobi lan hasil fi azani sobi kan azani cacili al-maisi kami tamyiz wa iqamatilan qamati sobi mayis nek cacili azan sing cacili sing mayis azan atau qomat maka wis hasil. Apa sing hasil? Apa sing hasil asyar apa siar azan lan qomat. Wa ilam iqbal kali sanajan ora ditampa khabar apa kabare sobi mayis. Kabar ditulawati kelan manjinge waktu. Wa af'alil imami wa af'alil imami lan ora ditampa kabare sobi mayis lawan pira-pira penggaweane imam. Pira-pira penggaweane imam. Jadi maksudnya
Pegawene imam ya intikale imam iku. Jadi Sobi Umayyah jadi mubalek. Mubalek imam lho. Jadi jamaah kan ono mubalek. Orang baik juga pidato gak jadi mubalek wis nyampeno apa suarane imam. Nah, iki sing dadi mubalek gak cilik. Ya. Iki ora ditampa kabare Cacili Umayyah yang memberi kabar tentang intiqalatul imam ngolah ngalih imam. Tapi ana sing berpendapat cukup Cacili menjadi mubalek menyampaikan untuk pindah-pindah imam kalau memang makmum-makmum yang lain ini atine mantep. Nek Cacili mau sing dadi mubalek iku bener. Jadi atine para makmumin mantap atas kebenarannya Cacili sing dadi mubalek. Niku maka boleh cukup Cacili dadi mubalek. Wa dzukuratu lan syarate lanang. Fala yasikhani mengko rasa apa adzan qomat minal unsa sing wadon. Adzan qomat lirijali krana pira wong lanang. Wong wedok adzan utawa qomat untuk wong lanang iki ora sah. Iki dicari krana pira-pira wong lanang awil khonasa utawa krana pira-pira wong wadon. Walau makarimah kalau senajan iku pira-pira makram senajan wong lanang atau wanita iku makram dari unsa ini. Iku ora sah. Ala ngate kalau aja kalau kanggonya itu ngarang aja. Kamalata suwa ora rasa imamatuha ngimamine unsa lahu marang rijal awil kunasa. Walalan ora sah azan qomat minal kunsa saking wong wandu. Lirijali azan dan qomat krana pira-pira wong lanang. Lirijali oleh azan dan qomat krana pira-pira wong lanang walal disailan ora krana pira-pira wong wadon. Kadzalika kali kaya mengkono walau makarima. Kadzalika kaya mengkono walau makarima. Wali hormati nazil fariqan yang krana karame ningaline golongan loro. Lanang lan wadon golongan loro ningali karam ningali golongan loro yaitu lanang lan wadon ilahi marang kunsa ilahi marang wandu ilahi marang kunsa wandu. Wa yukrau lan dimakrono fima ing dalam adalan qomat. Apa sing dimakrono at-tatribu apa tatrib. Bulan baleni lan dawak-dawakno swara. At-tatribu apa tatrib bulan baleni lan dawak-dawakno swara. Bulan baleni swara lan dawak-dawakno swara. Wa talqinu lan dimakrono talqin nguwahi i'rab lakhene nguwahi i'rab. Wa tafhimul kalami lan dimakrono tafhim maca tafhim marang kalam. Wa tasyaduku lan dimakrono tasyaduk. Lan maseh-masehno. Maseh-masehno. Di faseh-fasehno, ora faseh di faseh-fasehno. Lan maseh-masehno. Wa tamtitu lan dimakrono tamtit. Dawak-dawakno. Wa tamtitu lan tamtit dawak-dawak. Balqala balik dawuh Ibnu Abdissalam ya kumukara talqin wa talqin. Nguwahi ro. Makan nguwahi ro. Ain goyangan kesamun nguwahi apa talqin almana yang makna. Kalau memang talqin sampai merubah makna. Aw mau tahu cipta apa talqin? Aw cipta madu yang perkara kang diwedeni. Contone kamati hamzati akbar kaya ndawakno hamzah lafal akbar. Wa nakhiyalas badane hamzati akbar. Wa min sama lan saing kono-kono panggonan. Wala yakhrumu talqin ai ila akhiri wa saing kono panggonan yakhrumu talqin ai in qayal mana au mahdzura. Wala dawu sawa zakat zakasi wal yahtaris lan becing ngrasa sapa muadzin min aglatin saing pira-pira kesalahan takau kang tumiba apa aglat lil muadzinin kedue pira-pira tukang adzan. Contohnya kesalahan yang terjadi pada muadzinin kamati hamzati asyadu kaya ndawakno hamzah asyadu. Asyadu di ndawakno hamzah ya maknane berubah. Fayasir mongko jadi apa
lafal asyhadu iku istifhaman istifham. Jadi asyhadu lah ya marang apa to nek sene ingsun marang ngono. Berubah enggak boleh. Kaya sing dadi apa asyhadu istifhaman istifham. Wa mati bai akbalan kaya ndawakno bai lafal akbar. Akbar. Ya ndak boleh iki. Salah faizul mengko dadi apa akbar sing bae didawakno. Faizul dadi apa akbar sing bae didawakno jam'a kabarin jam'a lafal kabarin. Bifati awal kabar kawitane kabarin. Wa te kabarin iku tiblun kendang ora. Lahu kang kedue tiblun wajun uta wajah keteng kasiji. Kendang sing wajahe siji. Wa minal waqfi lan becik ngreksa sangka wakaf. Coba sik. Wakaf wa minal waqfi lan becik ngreksa sangka muadzin sangka wakaf ala ilahi ngatas lafal ilah wal ibtidai lan ngawiti bi illallah kalafal illallah. Iki aja. Dadi wakaf pada lafal ilah dan ngawiti dengan lafal illallah. Itu bahaya ya. Li'annahu karena sunne waqaf ala ilah rubama yu'ati kadang nekano apa waqaf ala ilah ilal kufri marang kufur. Kufur asyhadu an la ilaha illallah terus waqaf itu pada ilah ya. Jadi ora nek sene ora ana pangeran ora. Bahaya ya. Yang bahasane waqaf ala ilah iku rubama yu'ati kadang-kadang nekana waqaf ala ilah iku marang kufur kaladi kaya perkara qablahu kaing dalam sedurunge waqaf ala ilah. Wa mimmati alifillah lan ngreksa sangka ndawakno alife lafal Allah. Wassolati wal falah lan ndawakno alife lafal as-shalah lan lafal al-falah. Liana ziyadata kala nambahi bi kalimat indra huruf mat wal ini lan huruf lin alam ikdari wa ing atase kira-kira perkara takalamat kang guneman fi kan ma'aruf wong Arab iku lanun aran laken pepelan utawa wae Eropa foton lan salah. Wa min qalbil alifi lan ngerso sangko ganti alif diganti ha an ing ha minallah saking lafal Allah. Alif lafal Allah diganti ha ya ojo kasek ngono jadi supaya menghindari hal ini. Wa mati hamzati akbar lan ngerso sangka ndawakno hamzahe lafal akbar wa nafilas padane hamzati akbar wa khata utai mati hamzati akbar iku khata ni salah walahun lan pepelan pengisen kang banget. Wa adamin nutkilan ngreksa sangka ora ana ngucapno biha kelawan hak li sholati kedhe lafal shalah. Jadi hak lafal as-shalah hayal as-shalah. Nggo hak to. Iku ora diucapno hak hayal as-shalah ngono tok. Iku aja kasek ngono supaya ngreksa sangka ora ngucapno biha kelan hak li sholati kedhe lafal shalah. Wa adamin nutkilan ngreksa sangka ora ana ngucapno biha kelawan hak biha kelan hak disolati kedhe lafal salat. Hak lafal as-salat ora diwaca. Niki aja kasek ngono mergo liyan apa sene ada minutki biha iku ya siru dadi apa ada minutki dadi iku doaan iku ngajak-ngajak ilan ariwan neraka. Dadi khayal as-salat mestine ayo salat nek khayal as-salat hak ora diwaca salat. Ayo mlebu neraka. Salat mlebu neraka. Kalau yukrahu lan dimakrono. Alam utama tinggal sekal kan tiga tetanggenan. Al kalam mau guneman al yasiru kang sithik. Fi indal waktu adzan fil qomat lan indal waktu qomat. Khaitu lam yakun indal sekene ora ana fi ko indal kalam. Masalah itu masalah dadi makruh guneman sithik. Gimana guneman akeh tengah-tengah adzan atau qomat iki makruh. Kalau tidak ada masalah. Wa ila lamun ora lam yakun fi masalah nek ana masalah
Eka itu lam yakun sekene ora ono fiku dalam kalam masalah hawa ilmun ora lam yakun fi masalah kan roja kaya itu jawab iso muadzin assalama ing salam au syamata tudungana sa muadzin al ati sing sing wahin kana mongko ana apa kalam sing ana maslahae khilafat sunati ku melani kesunatan. Naam ya bener khilafat sunnah berani naam ya bener dene mengkono kana khilafat sunnah kok ya sibuk kadang-kadang wajib kalau gunuman kadang-kadang gunuman nggone adzan iki wajib ing kana namun ana fitar ki dalam ninggalno kalam ilhaqudurin apa nama mudarat lahu marang muadzin auli gori utawa marang liyane muadzin kalau tidak guneman muadzin mau iso dadekno dia kena mudarat utawa wong liya kena mudarat. Dadi ana wong bijak mlaku ngarepe ana juglangan. Nah nek ora dielingno nanti mlebu juglangan niki wong bijak. Nah iki sing ana ning kono sedang azan. Ya, maka ya wajib dielingno. Wajib muadzin ngelingno senajan dia sedang azan. Ali karo liyane mengkono muadzin. Ilhaku durin wong nemokno mudarat lau marang muadzin awuli itu salian muadzin. Walau isan disunano lagu ti muadzin. Ida atasana kene wahing sapa muadzin, apa sing disunano ayah maca apa ento muji sapa muadzin. Ayah maca apa ento muji sapa muadzin. Muji Allah yang Allah oleh muji marang Allah sirran kelawan alon-alon. Wa yukrahu lan timakrono tarku ijabati apa wa yukrahu lan timakrono tarku ijabati apa ninggalno jawabi azan ail azan tegese jawabi azan wa misulane sebadane azan aliqamatu taiqumat wa yukrahu Allah